Monggo kotak infake muter sinambi maca dungane bulan Sya'ban sesarengan. Shallu ala Nabi Muhammad. Ya Ramadan, ya Ramadan, jina ilaika bil ghufran. Ya Ramadan, ya Ramadan, jina ilaika bil ghufran. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kue talam bungkusnya kuning, sing jawab salam muga-muga bisa meteng maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam wite cengkeh, sing jawab salam muga-muga duwite akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alallahu wa iyyakum zumratum minas shalihin salimin fi rahmatin wa fi barakatin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi waqtin wahin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il ala ila yaumiddin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para satid wal ustadah ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Rama Kyai Haji Ahmad Najibul Bahar selaku pengasuh pondok pesantren Al Ihsan ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kiai Abdullah, ugi dumateng akhinal kiram Bapak Kiai Fathur Rahman. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Gus Nizar ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kiai Wafi Alwi saha dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Ahmad Subhan. Wabil akhos dumateng akhinal kiram Bapak Kiai Sudarsin, ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Abdurrahman Ghazali ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang kawula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Nurjati selaku Ketua Patko TPQ Desa Gambasan. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Ibu Nyai Isti'anah, ugi dumateng Ibu Nyai Masjidatul Arifah ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai, para ustad wonten ing tlatah Jetis Gambasan ingkang boten waget dalem sebat asma karimipun, saestu boten ngira-ngira osnak tim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih, ingkang dahat kinurmatan. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Selopampang. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Rudiastoto Esos MM selaku camat Kecamatan Selopampang, hadir kanthi langsung ingkang tansah kula hormati Bapak Kapolsek atau yang mewakili Bapak Dan Ramil atau yang mewakili ingkang kula hormati. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja
para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah desa Gambasan, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Dr. Andes Haji Wahyu Cinta Gumono selaku Kepala Desa Gambasan saha Ketua Tim Penggerak PKK saha sapunggawanipun ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula muliaken. Mugi-mugi berkahipun pangkat ndadosaken maslahat ugi nambahing manfaat. Allahumma wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara panjenenganipun Bapak Ki Abdullah dan seluruh keluarga besar warga RT 02. Saya minta tepuk tangan dulu dong kangge warga kebanggaan kita RT 02 ingkang semangat kontribusinya luar biasa. Mudah-mudahan sedaya keluarga besar warga RT 02 ugi wali santri TPQ Al Hidayah tansah dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, dipun tambah ihsane, kaparingan sehat panjang yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, dipun paringi mawaddah warahmah wasakinah sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng Tanfidiyah Suryanang Dotul Ulama Ranting Gambasan, wabil akhos dumateng Gambasarin apa Gambasan? Gambasan. Ajeng Gambasan, Ranting Gambasan, pimpinan muslimat, pimpinan fatayat, majelis taklim se-desa Gambasan, wabil akhos dumateng keluarga besar GP Ansor, rencang-rencang banser, rencang garda fatayat ingkang kula banggaaken. Wabil akhos dumateng para agnia dermawan donatur, mudah-mudahan para donatur dipun paringi sehat panjang umur, rezeki ingkang barokah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Boten supep santri putra santri putri TPQ Al Hidayah Dusun Jetis, keluarga besar santri putra santri putri pondok pesantren wonten ing Gambasan, boten supep IPMI PPNU Jamiah Maulid Simtudror ingkang kula banggaaken lan sedaya para tamu undangan ingkang tesi jumeneng ngadeg boten keduman panggenan ugi sami duduk lemperakan ora keduman snack jajan, mudah-mudahan tetap keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan. Sing lagi sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane, dipun paringi sehat walafiah, dipun paringi ghirah semangat ibadah. Allahumma. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Wonten salah satunggaling pangandikan dipun jelasaken bilih sayati zamanun ta'allumul ilmi kajihadi fi sabilillah. Akan datang satu masa tenggene zaman akhir di mana ngaos ngaji golek ilmu adalah kajihadi fi sabilillah, berjuang teng dalane Gusti Allah. Sebab ternyata ngaos niku aurat, ngaji niku berat. Mula ngaos niku salah satunggaling ibadah ingkang ganjarane ageng. Sebab menawi onten tiang ngaos ngaji jebule setan-setan ya melu seneng. Nek onten tiang ngaos ngaji setane melu teko. Ning ora nderek ngaji setane teko melu tuku sosis bakar. Njur mangke lenggah teng tengah-tengahe jamaah kali sekaligus nggodha menungso sing padha nderek ngaji. Sebab sumpah setan diabadikan tenggene Al-Qur'an, fabima aghwaitani la aqudanna lahum siratal mustaqim. Duh Gusti Allah, kula niki setan. Kula mumpuni. Sik. Kok dadi salah artine ya. Duh Gusti Allah, kula niki kok dadi salah lek ngartike nggih. Duh Gusti Allah, kula niki mumpuni setan.
Nembe ana ki pengajian jamaah ngarani bunyaine jare mumpuni setan. Sik tak ulang ayate Quran. Fabima aghwaitani la'at udanna lahum siratal mustaqim. Duh Gusti Allah, kula bersumpah iso ora nganggo mumpuni, ora nganggo setan. Dipleset-plesetno karo wong selo pampang. Duh Gusti Allah, kula bersumpah gara-gara makhluke panjenengan namanya Adam, saya dikeluarkan dengan paksa saking swarga, maka sampai kapanpun saya akan selalu nggudo anak Adam ya kuwi menungso supaya podo-podo gawe salah gawe dosa, supaya sesuk tenggene akhirat kanggo ancik-ancikan setan ora liwat dalan sing lurus. Begitu kata setan yang disampaikan oleh mumpuni. Tukang ceramah kok kewonan lakon. Jebule setan niku nggodha kula jenengan dengan berbagai macam cara. Mula menawi wonten piyayi ingkang nderek ngaos begini, setane teka maring tengah-tengah jamaah kalih nyebaraken tepung teng netrane panjenengan. Itulah kena apa wong ngaji mesti rasane ngantuk. Mboten dugi sakmonten nek onten tiang ingkang ngaos setane teka maring tengah-tengah jamaah sengaja nyebaraken paku ning tempat lungguhe panjenengan. Itulah kena apa wong ngaji rasane arep obah mawon. Sing sukune slonjorno gubet kanan giol kiri tekuk mburi slonjorke meneh. Sing kena fitnah rematik semuten asam urat. Padahal setan lek nggodha menungso dengan berbagai macam cara. Mula kenging napa dingendikaken ngaji niku nek teng zaman akhir kaji hati fisabilillah, berjuang teng dalane Gusti Allah. Soale ngaji niku susah. Malah zaman modern sakniki ngaji saka dalem gampang. Nyatane ngaji teng HP sakniki kantun milih kiai ingkang dikersake, langsung ketik mawon Gus Baha, Gus Kausar, Gus Yusuf Tegalrejo Magelang, Mbah Kiai Halwani An-Nawawi Berjan, kantun diketik mawon asma kiai ingkang dikersakaken langsung medal teng HP. Ngaji ning HP malah luwih gampang, ora usah mawi dadak ngamplopi kiyaine. Ning kula suwun menawi sampun ngaos teng HP, ngaji-ngaji rutinan, ngaji-ngaji selapanan, majelis taklim teng dusun-dusun tetep digiati kangge semangat ngaos. Dumewis ngaji karo mumpuni, saben-saben ibu-ibu ketemu kula ngefan karo jenengan Mbak Mumpuni. Dumewis ngefan karo mumpuni, banding-bandingno karo kiai kampung. Dumewis pernah ngaji karo mumpuni, giliran ngaos kali Bapak Kiai Subhan, Bapak Kiai Najibul Bahar, giliran ngaos karo Pak Kiai Abdullah, jenengan banding-bandingke. Ngaji karo Pak Kiai Abdullah jangan ngantuki banget yakin sumpah. Suatene grendang-grendang ora genah. Aku nek ngaji karo Pak Kiai Abdullah jar rasane mripat ki telapukane kaya bobote 5,5 kilo. Rasane arep merem bae. Beda angger ngaji karo mumpuni, ya beda. Jenengan ngaos kari Pak Kiai Abdullah gede-gedene ngamplop 50. Lu ngamplop 50 kok njaluke werna-werna. Cobi menawi Pak Kiai Abdullah dipun paringi sound system segem legar niki, dipun paringi panggung mewah tukul kembang dalam waktu semalam, dikawal kali banser kali garfa, yo mesti ngajine meriah. Lu bayar ngamplop 50. Ke penjalukane werna-werna.
Ning aja nyepelekke karo kiai-kiai kampung. Justru kiai-kiai rutinan ngaji, kiai-kiai dusun derajate lebih mulia ketimbang kiai panggung model mumpuni. Kenapa? Mumpuni niki kiai bungkusan. Niki biasane ngaji begini kan disuwune rada dangu lek ngaos. Nggih to? Kula minggah 10:30 berarti mangke mandhap jam pinten? Alah niku nyuwune jam kalih lek mandhap. Berarti ngose 3 jam setengah. Apa ora kaya galengan sawah kuwi? Mula sing akhire diwastani pengajian umum. Berarti piyayi umum saged rawuh kabeh. Jangankan sing salat, wong sing ora salat ya oleh teko. Ki dikira sing krudungan salat kabeh, urung mesti. Wong ganjarane akeh karo wong sing dosane akeh mlaku bareng ketok padha bae kok. Tak ulang sepisan meneh Ki Yusartina tak ulang. Wong sing ganjarane akeh karo wong sing dosane akeh mlaku bareng ketok padha bae nyatane. Sing salat jilbaban, sing urung salat ya jilbaban. Sing ahli zikir mesti jilbaban, sing lambene ahli nyinyir ya jilbaban. Sing seneng maca Quran mesti jilbaban, sing seneng rasan-rasan ya jilbaban. Wanita solehah mesti jilbaban, wanita sing gatel karo bojone wong ya jenengan ngeprok sapa jajal. Mula disebut pengajian umum, piyayi umum saged rawuh kabeh. Soale ngapunten ingkang kathah, nek pengajian minggah 10:30 kok mandhape jam kalih sonten, berarti salat dhuhure 2:30. Modele wong selo pampang. Salat dhuhur 2:30. Ya mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Niki kan dibungkus ben ngajine menarik, tapi justru antara kiai panggung kali kiai kampung derajate luwih mulya kiai kampung ingkang mucal rutinan selapanan, mucal lare-lare TPQ. Sebab kiai kampung tombak utama teng masyarakat. Saya dengan bangga ngucap kiai kampung tombak utama teng masyarakat. Nyatane kita ngerti dongane wudu mergo kiai kampung. Kita ngerti urutane sholat mergo kiai kampung. Anak-anak teng dusun kenal huruf hijaiyah mergo kiai kampung. Ojo nyepelekke karo kiai kampung, karena kiai kampung niku kagungan sifat asyhadur ruh. Saya ulang, kiai kampung niku kagungan titel asyhadur ruh. Sekali ndonga, dungane paling caket karo Gusti Allah. Kenapa? Karena kiai kampung mucal ngaos mboten nonton rasa pamrih. Pamrih kiai kampung mucal ngaos cuman setunggal. Masjid langgar tetep kagem sholat berjamaah. Masyarakate tetep ngaji rutinan kanthi istiqomah. Anak-anak teng dusun tetep ngaji teng TPQ madrasah. Niku tok pamrih kiai kampung. Mucal ngaos mboten kepingin terkenal. Tanglet menika kali akhinal kiram Bapak Kiai Najibul Bahar, Pak Yai Subhan, tanglet mawon kali panjenenganipun Bapak Ki Abdullah. Mucal ngaos mboten kepingin derek terkenal, mboten kepingin viral, mboten kepingin FYP ning TikTok, mboten kepingin derek lomba dai nang Indosingar. Tanglet kali Pak Ki Abdullah mboten kersa mucal ngaos numpak mobil Pajero anu ora duwe. Loh, bukan lagi ngece. Ning amargi kiai-kiai kampung mucal ngaos menghindari hingar-bingar dunia, hidup dengan kesederhanaan. Sampai kiai kampung mucal ngaos menika mboten nonton kiai kampung rebutan jabatan. Mboten nonton Pak kiai kampung ngaos mucal ngaji niku mboten nonton sing rebutan tambang. Mbut tambang galian apa tambang pemean orang.
karena hidup dengan kesederhanaan itulah yang menjadikan Kiai Kampung kagungan sifat asyhadur ruh. Sekali berdoa doane paling caket karo Gusti Allah. Didongake guru-guru kita, kiai-kiai kula jenengan dipun paringi sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah. Kita keluberan ngilmune, bejo mulya donya akhirate. Amin Allahumma. Menawi terlalu benter wonten ing sebelah kanan saged pindah mriki Pak, mboten menapa. Niki kula nggih badhe nderek nyuwun bantuan niki kersane mejane kula dipun andhapaken mawon pangapunten ingkang kathah amargi niki sing rawuh juga alhamdulillah radi lumayan kathah. Pak Banser kula nyuwun bantuan nggih Pak Banser. Nggih. Menika mejane dipun andhapaken mawon ben kula saged mencolot teng mriku. Nah, mboten teng mriki teng ngandhap mriku. Nah, wong diparingi panggung semewah niki ya kudu nderek muter kula, nderek langkung nggih Mbah Nyai. Sebelah mriku nggih mesake nyuwun pangapunten. Ya Allah. Mbah Yai, bapak-bapak, mbah-mbah ingkang nggih Yai nuwun sewu nyuwun pangapunten. Kok terlalu benter Mbah Yai saged pinarak wonten ing papan palungguhan ingkang sekeca Mbah Yai nyuwun pangapunten. Bapak-bapak ugi wong niki ngaose sampai jam kali sonten. Teng mriki wonten kiai ceramah sampai jam kali sonten wonten, Pak? Wonten. Ngaji 3 jam setengah wonten. Masya Allah kiai sinten niku? Sinten? Nyong. Mumpuni. Ceramah 3 jam setengah. Ya lo ki ngundang apa ngontrak jenengan? Mudah-mudahan sampai punah acara lancar barokah. Mula ngaji ganjarane gede sebab ternyata ngaos niku ngibadah ingkang aurat, ngibadah ingkang berat. Mula ngaji diwastani ngatur jiwa dandani ati. Tenggene kitab Al-Ihya Ulumuddin Imam Al-Ghazali ngendikaaken la yadkhulul malaikatu al-baita fihi kalbun, malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumah niku tesih ono asune. Ngapunten kula ngucap asu maknani pangandikane Imam Al-Ghazali mboten nonton niatan ngucap kasar Pak. Umpamane kula maknani pangandikanipun Imam Al-Ghazali kok ngucap asu rada kasar, basa aluse selo pampang ngendikan ngucap asu niku napa? Ah, segawon. Kok sego kucing ki piye to? Segawon, segawon. Nek mbasake lare alit nggih mbaung utawi guguk ngaten nggih. Basa Indonesiane, basa nasionale kuwi anjing. Nek cara nggen kula Cilacap nyebute dog. Dog. Nah, wong Cilacap kan orang barat. Nek cara basa Jepange kuwi kirik. Ternyata la yadkhulul malaikatu al-baita fihi kalbun, malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumah niku tesi ono asune. Ngapunten ingkang kathah. Ternyata ini bukan makna lafdi, tapi niki makna maknawi. Rumah yang dimaksud kali Imam Al-Ghazali bukan rumah bentuk bangunan, tapi rumah sing dimaksud kali Imam Al-Ghazali adalah manaih kula jenengan atine menungso. Menawi ngapunten asu sing dimaksud kali Imam Al-Ghazali ternyata najise atine menungso. Dadi ternyata dawuh Imam Al-Ghazali malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam hatinya menungso kalamun atine menungso tesih ono najis asune. Ngapunten ingkang kathah. Sak najise asu, jangankan air liurnya, wulu telese asu, keringete asu niku mengandung najis. Tapi pangapunten, sak najise asu esi bisa disuceni ngangge 7 basuhan air yang salah satunya adalah dicampur dengan tanah. Sak najise asu tesi bisa disuceni. Tapi najise atine menungso arep karo apa lek nyuceni?
mbok adus ngangge banyu sing akeh sak segara nek wis kepanggonan najis atine menungso niki napa najis atine menungso sifat sirik iri dengki pamer sombong gemedhe kuminter kementus sumugi kumayu gumagah pelit medhit mbetitil bakhil kikir kucren jelantir kaya upil kudanil tepuk tangan sik. Kuwi ngomong ana kuwi ngracike angel kuwi. Telung dina telung wengi lek ngapalke ra merem-merem. Nanging najis atine menungso arep karo apa lek ngilangake. Mula kula lagi mboten nyeramahi jenengan. Kula nyeramahi awake kula dhewe. Ngapunten Yai. Kula niki wingi nembe mawon berpikir bahwa jebule kula niki kok atine tesih kotor. Gara-garane kula niku ngaos wonten ing Banjarnegara. Kula mampir salat asar wonten ing pom bensin Purwanegara. Kecamatan Purwanegara niku banyune bening, musolane rata-rata penak nggih salat. Akhire kula mampir teng mriku. Kula, asistene kula, supire kula nderek salat asar sujud teng mriku. Pas kula teng tempat wudu, asistene kula pamit badhe teng kamar mandi teng kolah. Lajeng kula ingkang wudu rumiyin ning pas kula wudu menika kula sumerep wonten mbah-mbah sepuh ngagem topi cemeng, kaos cemeng rada lusuh, lajeng ngangge celana pendek lungguh teng ajeng musala. Tak delok kok saking praupane niki kaya ngapunten tiang boten kagungan, tiang boten patoso mulya secara bondo. Sing akhirnya tak delok, tak titeni sambil saya meniteni dan menengeri jebule ini ku basa Cilacap campur Temanggung meniteni dan menengeri. Bareng kula titeni niki mbah-mbah beto buntelan kresek cemeng. Lah buntelan kresek cemeng menika kula nggih penasaran napa menika isine. Ternyata isine niku celana panjang. Kula mikir, oh berarti ki wong idep bener. Merga napa piyambake lek kagungan petelesan baju celana pendek ternyata badhe salat asar sujud piyambake ngasta celana panjang. Akhire kula krenyes teng sakjroning ati, ya iki wong kaya kayane kudu tak paringi arta. Wong tak delok niki kok mesake. Sing akhire kula salat rumiyin kan asistene kula niku radi telat radi dangu tenggene kolah, kula salat rumiyin ning kula nembe maca suratul Waqiah menika asistene kula pun cekapan salat asar mlebet wonten ing mobil kali supire kula. Kula tesi memperhatikaken oh niki mbah-mbah lagi salat. Ben kula tak teng mobil rumin mundut arta. Dilala pas udan deres kula mlebet teng mobil, kula sabek kerudakan teng dompet mundut arta. Lah asistene kula tanglet ngeten, "Mbak mumpuni sabek napa?" "Niki Mbak kula sak mundut arta nika mbah-mbah sing teng ajeng musala jenengan pirsa napa mboten nika kok kaya mesake tenan niki kula tak maringi arta nggih tumbas bensin sekedhik kula matur ngaten." Lah asistene kula ngucap, "Oh, wong lanang mbah-mbah sing bajune lusuh nembe salat asar nika." "Nggih, Mbak." "Ngapunten Mbak mumpuni pas jenengan wau salat niku lek wudu bareng kula mbah-mbah niku. Ning ngapunten kula pas badhe wudu piyambake niku teng tempat perwuduan tiang estri nguyuh ngatar Mbak mumpuni." Nguyuh ngatar. Lah kula ngucap ngene, mbok yo nguyuh ki ning WC wong WC-ne yo celak angkono kok Pak. Kok yo jenengan nguyuh ning tempat wudu wedok, aja nguyuh ning kono. Akhire piyambake niku kaget tak sentak, terus pancen Mbak mumpuni kuwi wonge ora cewek Mbak mumpuni. Ora cewek. Wong aku ngerti mung diobat abit notok langsung dislentik mak diel leboke mele ning jero sleting. Jur kula tanglet, berarti nika lek salat ora cewek, ora cewek. Mung diobat abit notok. Jur akhire kula sing maune badhe maringi arta tak urungke niate kula lah ngono salat ora cewek ngaten. Mungkin asistene kula maringi ngertos teng kula biliki wonge ora njaga bersih. Njur akhire kula mboten pareng maringi arta. Nggih pancen kula walaupun ndak dilarang tapi kula akhire mboten sios maringi arta niku. Ning sak dawane teng perjalanan kula mikir,
kok aku sok suci tenan. Arep maringi karo wong kok dinilai saka cewek orane. Kula niku mikir sewengi dek nganti arep mapan turu kepikiran mawon kula. Kula kok dadi wong sok bener tenan. Arep maringi wong mung arep sedekah, mung nilai saka cewek orane kuwi menungso. Tak pikir sedawane perjalanan, sik tak urut. Bisane wong kuwi mau pipis ning tempat wudu wedok, mungkin karena pasuryane netrane lek meriksani pun boten cetha. Yang kedua, kenapa kok ora pipis ning kolah ning tempat WC? Karena mungkin teng jenenge pom bensin, Pak. Pipis tok bayar 2.000. Saking ora duwene arta kaya kayake, akhire piyambake pipis ning tempat wudu. Sakjane mungkin arep cewek, ning gugupen disentak ning asistene kula. Akhire mung diobat abitno selentik mak dia lebokke meneh. Kula mikir niku tak urut teng kula. Mbok jere sapa? Sakjane arep cewek. Mung ternyata gugupen disentak akhire njur mboten siyos cewek, akhire piyambake tetep salat. Akhire kula mikir, kula kok sok suci tenan. Kula niki dadi wong kok ngakune paling bener dhewe, mung arep maringi sedekah kok dadak nilai suci lan orane menungso ki mau. Sing akhire kula cerita kali bojone kula. Memang bojone kula niku jarang nderek-nderekaken pengaosan. Umpamane nderek niku pas mbiyen awal pas nembe nikah sederenge 40 dina dikancani terus. Bareng sakniki panci saking Ahlul Bait Tegalrejo kanangapunten rencang kagunge kula menika nderek ta'alum wonten Tegalrejo mriku. Santrinipun Mbah Khudori Ahlul Bait Tegalrejo ngendikaaken Mbak Mumpuni jenengan saderenge ketemu kali Mas Fitrah anu bojone kula namanya Aa Fitrah. Ya kan. Mbok pilih jenengan dereng pirsa. Dados tak paringi pirsa rumiyin. Mbak Mumpuni, Fitrah niki empun ngaji tenggene Tegalrejo. Saderenge jenengan kepanggih kali Fitrah, jenengan menika nggih sampun ngisi-ngisi pengaosan teng masyarakat. Maka kula nggih nderekaken Mbak Mumpuni monggo jenengan tetep tawadhu kali masyarakat, muga-muga saged manfaat. Namung kula nyuwun Mas Fitrah mboten usah mawi nderek ting panggung. Kenapa nek nderek padha-padha ting panggung mesake sampeyan kudu duwe gotaan, kudu ana santri sing ngrencangi ngaji. Dadi Mas Fitrah ken ngurus santri, jenengan kon ngaos tenggene masyarakat. Kula nggih sehingga pancen bojone kula jarang nderek teng pengaosan. Umpamane pas nderek ngaji niku biasane ken mimpin doa mon mboten purun. Karena saestu rencang kagunge kula nggih Tesi Timur tak ndelek ngalap barokah kali masyarakat, kali para masyayikh wa tokoh ulama wonten ing dusun. Sehingga pas wingi kula critani langsung. Kula nek dugi nggih kan mesti diwawancara karo bojone kula, Ayang Mbep. Yang nikah nembe 2 tahun ya wajar to ngundangi Ayang Mbep. Injenan sing surak-surak mesti penganten lawas, penganten bodol, bodolan penganten. Pancen ngono kuwi. Ayang Mbep, sampean kok njur lagi mikir apa to? Ngeten Mas, tak critake niku karo bojone kula. Sing akhire bojone kula ngucap, "Ayo kita sakniki mbuka kitab Nasroihul Ibad, Dek. Wingi aku lebar ngaji karo Ahlul Bait Tegalrejo. Ayo kita buka Nasroihul Ibad." Wonten napa to Mas? Nggih niku sesuai karo critane jenengan. Sayyidina Umar bin Khattab anu ngapunten, niki ngajine sampai jam 2 sore kan? Ya mung takon tok aku. Ngandikane Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, pilih ternyata innallaha ta'ala kata masitatan fisitatin. Gusti Allah menika menyembunyikan 6 perkara di dalam 6 perkara. Di antaranya adalah kata ma'auliya'ahu bainan nas. Gusti Allah menyembunyikan wali-waline Gusti Allah di antara beberapa menungso. Dados ternyata waline Gusti Allah niku wonten teng dusun wonten waline Gusti Allah, teng kecamatan wonten waline Gusti Allah, bahkan sak desa wonten sing waline Gusti Allah kabeh, ya ana sak kecamatan belas ora ana waline nggih wonten. Lah pertinyi
Sinten waline Gusti Allah? Tenggene kitab Hilyatul Aulia dipun riwayataken Kanjeng Nabi menika dipun tangleti kali sahabat. Ya Rasulullah, sinten niku waline Gusti Allah? Waline Gusti Allah wong-wong sing dimulyake karo Gusti Allah ya kuwi wong-wong sing duwe ciri-ciri ngalamat nek dipirsani praupane niku ngelingaken kalih Gusti Allah. Halo. Sebelah kiri, assalamualaikum. Masih sadar? Alhamdulillah. Keduman snack napa mboten? Keduman alhamdulillah. Mriki tengah keduman snack. Alhamdulillah. Wingking keduman snack napa mboten? Sing wingking mboten keduman snack. Mulane melu urunan. Moga-moga sing ora keduman snack tetep rezekine barokah. Sepisan malih kula badhe tanglet karo Sambang. Sambang. Kemaki kemenyek mumpuni nembe 2 taun ning Temanggung wis ngerti basa nyong karo Sambang. Bu, teng desa pilih jadi teng masyarakat lingkungan kita niku ana waline Gusti Allah. Jarene kitab Hilyatul Aulia ngendikanipun Kanjeng Nabi, ciri-ciri waline Gusti Allah ya kuwi piyayi ingkang ketika dipirsani seluruh praupane ki apa ya cara kene ya? Sami nggih? Seluruh praupane bentukane niku ngelingaken karo Gusti Allah. Dadi nek jenengan mriksani piyayi bareng diprisani kok maktek terus jenengan dadi kelingan karo Gusti Allah. Nah, kuwi wali kuwi. Kudu dijaluki donga kok wali santri. Tenanan ki Kang Sarmin ya Allah. Jebule ya piyayi jetis niki ora kena diajak serius. Mangke tanglet kali Pak Yai saestu niku keterangane teng kitab Hilyatul Aulia ciri-cirine wali kuwi nek piyayi dipirsani seluruh praupane njur jenengan sing mriksani dadi kemutan Gusti Allah. Tapi nek jenengan kok bareng mriksani wong maktek terus kelingan duit blantik niku. Iku sing ora ngandelan iki. Pak sinten asmane Pak sinten? Malah Pak RT. Pak Cipto. Ya Allah. Ana modelan RT kok ngeyel dablek ngomong. Mula niki panjenengan rada salah kaprah, ora kena provokasine Pak RT. Kemuliaan niku jare kitab Al-Hikam dibagi 2. Wonten aizun yafna lan wonten aizun la yafna. Aizun yafna niku kemuliaan yang akan sirna. Napa niku kemuliaan yang akan sirna? Derajat pangkat keduniawian, kemuliaan dunia niku bakal sirna. Kaya jabatan camat, lurah niku aizun yafna. Kemuliaan yang akan sirna. Saiki lurah ngesuk wis ora dadi lurah. Pak Lurah pundi piyantunipun? Oh menika Masya Allah. Nek Pak Lurah modelan niki insyaallah Pak Lurah santri niki. Tepuk tangan rumiyin. Nyun piterang Pak Lurah. Pak Lurah sudah berapa periode Pak Kepala? 3 periode. Masya Allah. Ranguman-ngumani. Berarti Pak Lurah menawi sampun 3 periode tandane ditresnani kali masyarakat. Mugi-mugi nambahi maslahat. Tepuk tangan kangge kepala desane panjenengan ingkang asma Pak Lurah. Biasane dipun timbali Pak Lurah sinten? Pak Lurah Cinto. Pak Lurah Cinto berarti panjenengan purna nginjing 2028. Nah, sepangkat-pangkate kepala desa 3 periode pirang tahun 20 tahun niku. Walah 15 tahun dadi kepala desa.
tapi tetap pangkat dunya niku izun yafna, kemuliaan yang sirna. Saiki lurah 2022 sudah dadi lurah. Saiki camat, Pak Camatnya mana Pak Camat? Lagi ngeses jebule. Selo Pampang niki kecamatan santri, dadi camate ngaji ning camatane dhewe ya karo klepas. Lagi kesantai sangat Pak Camat. Saniki camat ngenjing ora dadi camat. Niki izun yafna. Izun yafna niki kemuliaan yang akan sirna. Lek berjuang dadi PNS berat, dados kepala desa ya modale akeh, tapi pangkat duniawi niku sirna. Tapi wonten sing diwastani izun la yafna, kemuliaan yang tidak akan pernah sirna. Napa niku? Habibullah, wong sing cinta karo Gusti Allah lan dicintai karo Gusti Allah. Wong sing tresno karo Gusti Allah lan ditresnani karo Gusti Allah. Sing akhire Pak Kepala Desa karena background santri. Alah jenenge lurah ki mung sedelo. Jenenge lurah ki namung jabatan ting alam dunya, tak caket karo Pak Kiai. Kersane napa? Kula ya ditresnani Gusti Allah lantaran ngilmune para kiai. Niku izun layafna, kemuliaan yang tidak akan pernah sirna. Mula kenging napa? Gusti Allah menika menyembunyikan wali-waline di antara menungso. Supaya napa? Kula jenengan boten nyepelekke siji-sijine wong. Jangankan wali, Kanjeng Nabi mawon pernah ketika dipun riwayataken kalian Imam Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, Kanjeng Nabi badhe nyolati jenazah, lek badhe nyolati menika dipun tunda kali Kanjeng Nabi. Kenapa kok Kanjeng Nabi kendel rumiyin sahabat tanglet? Ya Rasulullah, panjenengan badhe nyolati jenazah kan tu nyolati kok dadak mawi dipun tunda. Wonten napa ya Rasulullah? Ngene, aku ki arep nyolati jenazah niki, tapi kalau tak nunggu sing nyolati niki jangkep wong 40. Akhirnya sahabat tanglet malih, ya kok mawi dadak ngentosi kawan dosa tiang ingkang nyolati, karena mbok jere sapa sing nyolati wong jenazah niki wau salah sijine saka wong 40 ana waline Gusti Allah. Bayangaken Bapak Ibu, jeneng Nabi kirang nabi napa? Jeng Nabi kirang mulya napa? Tentu kekasih Gusti Allah. Titelnya maksum bersih saking dosa. Kanjeng Nabi mahfud orang mungkin gawe dosa. Lah kok badhe nyolati jenazah dadak ngenteni wong 40, mbok jere sapa? Saka 40 wong kuwi ana salah sijine wali sing melu nyolati niku jenazah. Berarti kelase Kanjeng Nabi mawon tidak pernah nyepelekke karo siji-sijine wong. Mula dawuh Kanjeng Nabi, innallaha la yanzuru ila ajzamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Gusti Allah tidak melihat hartamu, Gusti Allah tidak melihat bondomu, Gusti Allah tidak menilai derajatmu, Gusti Allah tidak melihat jabatan, Gusti Allah tidak melihat pangkat, Gusti Allah tidak melihat rumah. Yang Allah lihat adalah hati dan amalan perbuatan. Pak RT seneng sing makmuk. Ternyata sing dipirsani niku ati nurani nan amal ibadah. Akhirnya saking kula ngaos kali bojone kula mikir, berarti bener aku ki wong sok suci ya. Nyepelekke siji-sijine wong mung ngarep sedekah kok mawin dadak nileki wong cewek apa ora. Ya, salah aku salah. Mula kula nek ceramah niku ora ana niatan nyeramahin jenengan. Kula ceramah nyeramai awake kula dhewe. Mula diajak ngaji hari ini dalam rangka atas syakur haflah masyarakat majelis taklim wonten ing Jetis kalian akhirusana ugi wisuda santri TPQ Al Hidayah. Niki selesai jam 2 sore kan? Ya mong takon tok aku.
Soale kula wau dipun titipi pesen kali panitia bilih mangke tenggene awal pengajian nggih pun menika sak menika badhe wonten tarikan infak sedekah jariah. Ibu menawi benter saged pindah wonten mriki Ibu monggo. Sebelah kiri niki tesi jembar. Monggo ngaos niku ya man arafa nafsihi man arafa rabbihi. Wong nek iso maca karo kemampuan dirinya sendiri berarti ya iso maca karo apa sing dikarepake karo Gusti Allah. Dados jenengan kok nun sewu mpun lanjut usia punya penyakit hipertensi utawi riwayat penyakit kok kepanasan meneng bae. Niku namanya tidak menjaga keselamatan diri sendiri. Padahal yang namanya menungso niku wajib menjaga keselamatan masing-masing pribadinya. Monggo Ibu saged pinarak wonten mriki kula nggih ngajine santai kan sampai jam 2 sore mangke. Monggo pinarak wonten mriki karena sak mangke Mbak IPPNU nun sewu saged anggen kotak infak naik dulu teng panggung mriki. Akan saya mulai dari mumpuni, nanti kotak infaknya jangan muter dulu. Monggo kotak infak satu naik, yang lain nunggu aba-aba saking kula. Ngapunten Ibu Bapak, panjenengan badhe kalian mumpuni diajak sedekah sareng-sareng. Yang sedekah ini bukan untuk mengganti dana pengajian, bukan untuk nambahi amplope mumpuni, tapi mutlak sedekah menika badhe kemaslahatan mushola napa nggih asmane? Mushola Al-Huda kalian TPQ Al-Hidayah. Dados tak tanglet, Bu. Assalamualaikum. Jenengan diajak sedekah kinten-kinten ikhlas mboten? Masya Allah, menawi ikhlas berarti saking dalam nggih sangu arto. Masya Allah, disangoni bapake napa sangu dhewe? Sangu dhewe. Melas tenan ya. Masih bersuami tapi sangu dhewe. Ora sangu dhewe pripun duwite dicepeng jenengan kok ora sangu dhewe. Artane monggo Bu dirogoh. Ngerogoh dompet. Sing ora enggak dompet utang dhisik karo sebelahe. Sesuk ketemu sarutangi, monggo akan saya arahkan. Silakan rogohlah duit sing paling sae. Duit sae niku dudu abang, dudu biru, dudu ijo. Duit sae niku mastata'tum sesuai kemampuan. Sedekah sae tapi harus sesuai kemampuan. Sing kirane sugih nggone sedekah ya umume wong sugih. Sepedane PCI karo Nmax, gelange selengen nganti tekan kelek, ali-aline sakeong-keong, nganti kalunge dawane tekan budel. Kok sedekah nggo mushola nggo TPQ 2000 disolasi meneh. Ya duit tetep duit monine tapi mas tatok sesuai artane pun dicepeng Bu. Artane njur diangkat ke atas. 5.000 10, 20.000, 20.000, 20.000, matur nuwun, diangkat artone tak kaset. 10.000, 5.000, 10, alhamdulillah. 20.000, alhamdulillah. 20.000 malih sing digegem 2.000. Mboten napa-napa, mastata'tum sesuai artone pun diangkat, tempelaken teng bibir, teng lati. Orang nggo dikunyah dilantari donga. Ya Allah, lantaran sedekah niki mugi-mugi kula sakeluarga sehat wal afiat. Anak-anake kula saleh-salehah, keluargane kula ahli ibadah, keluargane kula padha ayem tentrem, usahane barokah, enteng lampaih maca Quran, iso ngamalke Quran. Amin Allahumma. Buluran derek ngrokok bulurah. Oh mboten ngasta dompet Pak, menika asistene kula ora ana sake soale niki. Niku asistene nyong sing nyemplungno duite. Walaupun asistene nyong sing nyemplungno duite, tapi kan duite nyong. Ya tak wae ngerti sih. Ben mboten salah paham. Ampun siap-siap. Monggo kotak infake muter sinambi maca dongane bulan Sya'ban sesarengan. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Ramadan, ya Ramadan, jina ilaika bil ghufran. Ya Ramadan, ya Ramadan,
bil ghufran. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana ighfir lana dzunubana. Sareng ya Ramadan ya Ramadan zina ilaika bil ghufran ya Ramadan ya Ramadan zina ilaika bil ghufran. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana ighfir lana dzunubana. Itulah bulan puasa, bulan suci Ramadan. Itulah bulan puasa, bulan suci Ramadan. Mari kita lakukan walaupun lapar dan dahaga. Itulah perintah Tuhan yang harus kita lakukan. Yang sabar, yang takwa, yang sabar, yang takwa, baginya dapat ampunan. Ya Ramadan, ya Ramadan, zina ilaika bil ghufran. Ya Ramadan, ya Ramadan, zina ilaika bil ghufran. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna dzunubana. Jika telah puasa sebulan lamanya, jika telah puasa sebulan lamanya, tunaikan zakat bagi fakir dan miskin agar mereka merasa bahagia. Yang sabar, yang takwa, yang sabar, yang takwa, baginya dapat ampunan. Ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, bil ghufran. Ya Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna dzunubana. Itulah bulan puasa, bulan suci Ramadan. Itulah bulan puasa, bulan suci Ramadan. Mari kita lakukan walaupun lapar dan dahaga. Itulah perintah Tuhan yang harus kita lakukan. Yang sabar, yang takwa, yang sabar, yang takwa, baginya dapat ampunan. Ya Ramadan, ya Ramadan, ilaika bil ghufran. Ya Ramadan, ya Ramadan, ilaika bil ghufran. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana ighfir lana dzunubana. Allahumma sholli ala Muhammad. Kotak infaknya tetap berjalan, sorbannya tetap keliling.
ngajine tetap lanjut kangge efisien wekdal. Saya mewakili segenap panitia keluarga besar Mushola Al Huda RT 2 lan wali santri TPQ Al Hidayah ngaturaken agunging panuwun kanthi sedaya panjenengan. Allah telah berjanji in ahsantum li anfusikum, wong nandur sae mesti bakal panen ingkang sae. Allahumma. Hari ini panjenengan sedekah arupi yatra duit arto, mangke Gusti Allah mangsulaken dumateng panjenengan boten arupi yatra malih, tapi bisa digantos bentuke badane sehat, sehate walafiat, keluargane adem ayem tentrem, usahane lancar, enteng lakoni ibadah, putra putri manut-manut, ngaji sekolahe pinter. Niku ganti saking panjenengan sedekah nggo nolak bala narik rezeki nggambeta manfaat maslahat. Allahumma. Yang berikutnya Mbak Ipa, monggo disawer dulu grup rebananya. Ini grup rebana dari mana? Oh, dari desa sebelah niku. Ya Allah, mereka kecepit ya Allah. Melas temen ya. Kalau orang langsung ditulungi si kecepit baik. Berkait telatahe diwastani kecepit niku kula sawer kersane lek maca sholawat tambah istiqomah, tambah mahabbat, tambah syafaah. Amin Allahumma. Pinter lek matur ora serepot-repot tapi ditampani. Ketimbang nyawer biduan kan mending nyawer santri. Langge bocah-bocah zaman saniki Bu ya Allah. Kadung klitih, kadung tongkrongan. Mula kula mundhut pangandikane Allah yarham al-mafurlah Mbake Khudori Tegalrejo Magelang. Zaman akhir begini ora usah muluk-muluk dadi apa, cukup dadi wong selamat niku bejo. Duwe anak ora usah kudu ranking 1, asal gelem ngaji niku pun bejo. Lha niku alhamdulillah TPQ Al Hidayah sak mangke badhe zuhur wonten wisudan. Leres nggih Bu Lurah. Lanjut makin dalu tes wonten sholawatan. Mudah-mudahan anak-anak kita, dzurriyyah kita kula panjenengan sedaya khususnya santri putra santri putri TPQ Al Hidayah dipun dadosaken anak ingkang saleh salehah min ahlil ilmi, min ahlil Quran, min ahlil khair, min ahlil ibadah. Amin Allahumma. Lanjut malih, aja nyepelekke siji-sijine wong mbok jere sapa wong kuwi mau waline Gusti. Ora pareng nyepelekke siji-sijine wong. Ning gone kitab Riyadhus Shalihin dijelasaken biyen swarga karo neraka niku pernah ngobrol. Ngobrol kuwi cara kene apa ya? Omong-omongan. Cara Cilacap dopokan. Sami kali mriki. Oh benten, jam mriki omong-omongan, kandah-kandahan, cara Cilacap dopokan. Dimulai dari swarga bilang begini sama neraka. Salah kualik. Neraka ngomong karo swarga. War-war swarga. War-war tek paringi pirsa ya jan aku saiki neraka si kosong melompong. Loh kenapa si kosong? Soale sing badhe manggoni kula niku tak si padha urip ning alam dunya. Apa heeh? Nggih. Ora percaya takonke karo wong jedis. Assalamualaikum. Bu. Ibuke kepingin manggen ting swarga? Pingin. Sebelah kiri, Bu. Ibuke pingin manggen teng swarga? Pingin. Gilian Pak RT barang iku ditakoni. Soale Pak RT niki wajahe rada samar-samar pancen. Bapak nggih kepingin. Pingin apa? Mumpuni. Ki mantune Pak Kiai Usman ki. Jare bapake kepingin mumpuni. Maksudnya kepingin duwe mantu kaya mumpuni ngaten nggih. Pinter ngaji, pinter ceramah lan pinter golek ngilmu. Untung ki mantune ki Usman wonge sabar banget ki. Jajal nek kula tersinggung Bu, mike tak gletakno tak tinggal mulih. Wong amplop wis tak tampani. Salu ala Nabi Muhammad.
sebelah kanan. Bu, ibu pingin manggen teng swarga, pingin manggen teng neraka, pingin. Jenengan jebule ora gampang dihapusi ya Bu ya. Mboten kersa manggon teng neraka. Neraka mireng jenengan ngendikan mboten, neraka ngucap kemenyek. Ora masalah, pancen akeh wong ora gelem manggone aku, akeh wong do kemenyek ora gelem manggone aku neraka, ora masalah. Tapi ngesuk nek teka dina kiamat, aku neraka ana sing manggone. Sapa sing manggoni aku neraka? Pertama, al mutajabbirin. Saya ulang, al mutajabbirin. Saderenge lanjut, Pak, menawi benter sangat pinarak wonten mriki, Pak. Utawi pindah teng panggung mriki sareng kula. Saestu mboten napa pinarak wonten panggung mriki. Nggih benter niki Pak, cuacane alhamdulillah radi lumayan cerah, mboten kados wingi Jawa nggih Pak. Olah ngen kula wingi kula ngaji teng Banjarnegara kawit sonten dumugi dalu niku Jawa ageng sangat. Sami kali mriki. Oh mboten, mriki terang. Oh jenengan teng lebet dalem. Aduh paringono sabar ketemu RT modelan RT chip. Jebule benten kali Pak RT, mergo Pak RT telebet dalem ya pantes ya wajar ya. Niki modelan Pak RT niki. Nek ana pengajian udan ya dadi masalah, tingkas ya kemenyek. Nek tingkas ngene iki mesti ngucap sapa dhisik kiyaine kene. Ki terang kan mergo kiyaine dongane ampuh, giliran udan mesti malah nyalahke wong nek Pak RT nggih. Kok nanggap mumpuni larang-larang kok udan. Ketara ki lurah cinta lali orang nguncalke sempak nyang payon ngono mesti. Modele ketua RT loro, untung aku wonge sabaran. Pak monggo pinarak wonten mriki saestu niki kula makili panitia nyuwun pangapunten. Panitia RT 2 sudah menyiapkan segala sesuatunya, tapi niki panci sing rawuh melebihi kapasitas. Wong wau Bu Lurah ngetang kirang langkung sing hadir niku sekitar 3.250 Wis wajar nek jenengan mboten kebagian panggenan kanthi sekeca. Make pinarak wonten mriki mawon menawi bentere radi nemen. Saestu Pak, mboten napa-napa kadar kali putune. Nggih, make nek kula saya capek gentosan kali jenengan mangke. Nggih, mangke amplopnya saya bagi dua, Mbah. Nggih, jenengan amplope nyong isine. Makasih. Saged pinarak sesarengan kalian Pak Lurah wonten mrika. Make Pak Banser saged mengarahkan. Jenengan ya ora samawi panas-panasan aku nang kene wis aman kok mawi panas-panasan. Lah malah mbak aku nyelempet nang kene barang. Mbah, oh saged kali putune. Nggih. Nadane nek nadane Temanggung kan ngono. Oh. Sawis belajar aku saka Mara Sepuh. Oh, ngaten. Alhamdulillah. Monggo Mbah pinarak wonten radosan ingkang sekeca. Monggo-monggo. Mepet mali malah. Saestu nggih anggen ngaos nggih sesuai kemampuan, ampun memaksakan kehendak. Kembali malih tanggene kita Riyadhus Shalihin, neraka niku ngendikaaken ngucap pilih aku ngesuk sing manggoni. Pertama, al mutajabbirin, orang-orang yang suka memaksakan kehendak. Siapa orang-orang yang suka memaksakan kehendak? Duite pas-pasan tapi senenge plesir-plesiran. Rekeningnya garing, dompetnya kering, tapi senenge hiling-hiling. Tahu sebungkus regine 5.000, ngenyange 1.500. Mawon kabeh tahu dipejeti kabeh. Al-mutajabbirin, memaksakan kehendak. Siapa lagi al-mutajabbirin? Orang-orang yang suka memaksakan kehendak. Belanjaannya tersendat, anak istri nggak kerawat, tapi rokoke ra pernah telat. Ana wong lanang kene ngono kuwi. Kathah berase kisah tapi rokoke ra pernah telat. Mangkat wonge mangkat. Wonge mangkat. Pecine warna apa? Nek ngene iki mboten namung RT netok niki. Pak Lurah ya ora selamat.
Muhammad empat sini ya podo-podo ireng. Al mutajabbirin orang-orang yang memaksakan kehendak. Sinten niku? Termasuk wong-wong ketika gayane super elit tapi nyaur utang sulit. Duit cash belanjane ning Alfamart tapi nek ngutang yang warunge tanggane. Wonten tiyang mriki kados niku? Wonten. Nek duit cash belanjane ning mall tapi nek ngutang yang nggone tanggane ono? Wonten. Mangkat wonge mangkat. Wonge mangkat. Kerudunge warna napa? Sepisan meneh kerudunge warna napa? Sorry ya. Kerudung ireng ki ora mung mumpuni tok kowe Mbak Sartina. Mbak Siti ireng kerudunge. Lah niki bekayu tuh gini. Kerudunge ireng. Dadi anggere wae nek belanjane ning Alfamart ngutange nang gone tanggane kerudunge warnane ireng. Kan ora mengakot tok ya. Wong jakeng apa ngadeg? Perasaannya aku mulai nggak enak. Kerudung ireng ngadeg. Oke, wonge nggo cek mic. Oh, baru kali ini. Ana pengajian bunya ini nggo tumbal. Untung aku wonge ra tersinggungan, ora masalah. Ternyata isen-isene neraka pertama al-mutajabbirin, orang yang memaksakan kehendak. Yang kedua, isen-isene neraka al-mutakabbirin, orang-orang yang sombong. Al-mutakabbirin, wong-wong sing angkuh. Kenapa wong sombong manggone teng neraka? Sebab ternyata dosa napa kemawon dimulai saking sifat sombong. Wong ninggal salat niku dimulai saking sombong. Penganggepe urip mergo karepe dhewe. Mergone sombong niku karena wong ora salat niku ora ana rasa syukure karo Gusti Allah. Sampai-sampai wong ninggal salat niku pengrasane bilih dheweke urip ning alam dunya ora ana Gusti Allah. Padahal ana pepatah zaman sakniki bahasa anyar niki, selain donatur dilarang. Niku pinter-pinter nalan jenengan. Selain donatur dilarang ngatur. Lah Gusti Allah kurang donatur nopo? Malah Gusti Allah niku sipate ora mawi dijaluki Gusti Allah maringi kok. Napa kula jenengan karo Gusti Allah nyuwun rambut? Ora. Ning kok rambut diparingi karo Gusti Allah tukule nggon-nggonan. Ayo pikir bareng-bareng. Napa kita njaluk ya Allah tukule rambut nang sebelah kene ya ora. Ning ayo kita hitung bareng-bareng. Piyayi kakung sirah tukur rambut, batuk ra tukur rambut, ngisor batuk tukur rambut namanya alis, ngisor alis meripat boten tukur rambut tapi kelopak mata tukur rambut namanya idep, ngisor meripat irung boten tukur rambut, ning sasor irung tiang kakung tukur rambut namanya kumis bin brengos, saya ngisor kumis tutuk boten tukur rambut, ning sasor irung tiang kakung tukur rambut namanya jenggot, ngisor janggut ya tukul rambut, jenenge beda-beda tukule nggon-nggonan. Jajal nek menungso sawak badan kok tukur rambut kabeh kan bingung di menungso diketek. Apa kula jenengan karo Gusti Allah alis niki dijaluk mboten? Ning tukule alis kok indah, kiwa tengen jumlahe kali bentuke turun. Jajal angger alis jumlahe siji ngadeg legejet nang tengah bathuk. Wagu Bu, ngisor alis socane jenengan mripate kula kok ana ireng ana putih jajal angger mripat kok putih kabeh. Walah bali salat isya mendelik ning pekarangan bubar kabeh kancane. Iso keyip-keyip dhewe ora ana line kok lunyu. Ngisor mripat kok grana ning jenengan ana sing mancung ana sing pesek. Bu irung pesek utawi mancung sing penting irung madhep ngisor. Jajal lek madhep dhuwur ala musim udan banjir irunge. Mula irung bolongane kalih. Kenapa irung kok bolongane kalih? Soale nek irung bolongane siji sekali pilek mampet cepet mati. Jenengan guyu ketok ayu.
Kenapa lek nguceng ketok ayu? Sebab lati ndur lati ngisor, lambe ndur lambe ngisor, bentuke turon. Jajal lek lambe kok ngadeg. Ya Allah, jakake cabang bayi kaya lawang. Lah niki driji ora njaluk 5, kok diparingi 5? Apa njaluk karo Gusti Allah? Ora. Jenenge beda-beda fungsine masing-masing. Jempol nunjukno barang sing sae, jari telunjuk nunjukno barang sing apik-apik, jari tengah saking dure nggo pembeda, jari kanan kiri beda wagu, jari manis saking manise dinggone ali-ali. Lah niki cilik dhewe ning paling gedhe manfaate nggih napa Pak RT? Udah kupil. Ayame Pak RT nek arep ngendok sing niliki yo niki. Ora protes. Ya Allah, itu baru cerita 0,05% saking awake menungso. Apa njaluk kula jenengan karo Gusti Allah diparingi bentukan sempurna ngeten. Jare selain donatur dilarang ngatur. Mula kaya napa? Malam yashkur qalil lam yashkur kasir. Sing bisa mensyukuri nikmat sing cilik berarti tandane iso mensyukuri nikmat sing gede. Wa malam yashkur nas lam yashkur lillah. Sing iso matur nuwun karo sapadaning menungso berarti matur nuwun karo Gusti Allah. Mula kenapa wong ora salat ki tandane sombong? Mergane napa? Jenengan salat Gusti Allah ora untung, jenengan ora salat ya Gusti Allah ora rugi. Ning salat niku kan dudu mergo untung rugine Gusti Allah. Salat niku mergo kita menungso sing butuh karo Gusti. Dadi wong ora salat, wong ora butuh karo Gusti, sombong niku. Perkara dosa napa kemawon ternyata dimulai dari sifat sombong. Wong ketagihan judi dimulai dari sifat sombong. Mergo napa? Ngayem-ayem mati. Saiki kalah ora apa-apa, sesuk meneh masih ana gelange bojo iki. Kalah meneh ora masalah lah, ana motore mertua. Niku jenenge wong judi mawon dimulai dari sifat sombong. Durhaka dimulai dari sifat sombong. Durhaka niku enggak hanya anak kepada orang tua, wong tua durhaka ya akeh. Gaweane anak gampang, tapi bareng wis gawe anak ora tanggung jawab pendidikannya, ora tanggung jawab rezekinya, enggak tanggung jawab nafkahnya. Niku namanya wong tua durhaka karo anak. Mula pantes nek zaman seniki kok anak-anak muda niku punya prinsip, jangan punya anak dulu kalau masih miskin. Rada bener tapi menurut kula salah. Benere yo niki dalam rangka menekan jumlah populasi supaya Indonesia tidak menjadi negara terpadat di dunia, karena kita sudah ranking 4 negara terpadat di dunia. Saking akeh menungso padet menane pating slempit ngene iki, saking akeh menungso ning gone Indonesia ranking sekawan. Bener, jangan punya anak dulu kalau masih miskin. Supaya apa? Anak-anak hidup dengan keadaan orang tua yang mapan, yang tanggung jawab. Tapi menurut saya salah kalimat. Apakah miskin gak boleh kejatah rezeki? Jenenge rizki niku tidak melulu harta. Akeh kok wong tuane melarat tapi iso nguripi anak dengan sepantasnya, dengan semaksimal mungkin. Lo nek anak bahasa jangan punya anak dulu kalau masih miskin, kula tersinggung. Kenapa kula niki alumni wong melarat? Boro-boro zaman biyen kula mangan daging sapi, nyicip daging ayam, ngenteni bapake bali kenduren. Ngenteni bapake wangsul bancaan, nembe iso nyicipi daging ayam. Ayam ingkung sak gluntung dibagi wong sak dusun. Nembe kula nyicipi daging ayam ya ngenteni bapake wangsul kenduren. Ayam ingkung sak sewir dibagi wong sak kampung. Ya kan sebandulan berkat mung sak cuil-cuil dibagi bocah anak-anake. Kula anak nomor 3 dari 5 bersaudara ya nampane sak kutil-kutil. Tak enteni bapake mulih saka bancaan, ya Allah, karo nyekel piring seng. Ngertos piring seng? Cara mriki piring napa? Piring black sing bolong tengahe sumpel bakaran plastik. Bapak mulih saka kendurenan, ayam sesewirit dibagi bocah 5. Akhirnya sekutil-kutil segane mlebu cangkem, ayame ditula lambe tul.
ayame mlebu weteng ayame tul segone mlebu weteng ayame tul malitul ditaltul taltul ayame segane entek ayame wutuh. Lah wong gonge niku pengin nyicipi daging ayam dadi tak pisah. Gonge tak pangan teng akhir, kanyal kanyul kok entek jebule bakaran plastike. Ya Allah, zaman biyen. Lah tapi kula nyatane disekolahke karo bapake kula. Senajan terkadang bayar SPP niku terlat. Bayar TPK nunggak 6 bulan, nanti kiai ini sarungi mentul-mentul kaya ngeper. Ayo sok beker motor, tapi kula ken ngaji, maka kalimat jangan punya anak dulu kalau masih miskin ki kalimat salah. Dikirani rezeki namung harta, dikirani rezeki niku namung hidup mapan, nyatane ono kok bapake pengusaha, istrinya bidan, nikah puluhan tahun dereng dipun paringi anak. Berarti kan memang durung kejatah rezeki anak. Tapi sing melarat apa ora ulih jatah rezeki dijatah. Sing miskin yo kebagian rezeki, nyatane balangi sempak tok meteng. Apa rezeki? Rezeki. Mulane nek kalimate ingin menjadikan Indonesia tidak terlalu padat, jangan punya anak dulu kalau masih miskin, kalimat salah. Tapi pakailah kalimat jangan punya anak dulu kalau belum nikah. Kuwi nembe bener, tepuk tangan dhisik ora apa-apa. Hari ini hukum sosial sudah tidak berlaku. Nyatane wong meteng di luar nikah masih biasa-biasa saja, malah ingin dinormalisasikan ke masyarakat. Nyatane sing padha meteng sik sedurunge nikah tanggane ngucap ora apa-apa, tenang bae iki jenenge nabung nyelengi. Ning sing puluhan tahun nikah durung duwe anak, masyarakat pada ngucap masake ya dugi sapriki durung duwe anak ya, kaya kene durung meteng anu swamine bojone ora urip kaya niki zaman saniki, sehingga akhirnya terjadilah ketimpangan sosial. Menurut BPS, Badan Pencatatan Sipil, nikah di tahun 2026 minatnya menurun paling drastis, hanya 10% dari 100% orang-orang yang sudah cukup umur untuk nikah. Tahun 2026 niki menurun drastis, Bu. Ora nono cah-cah kepingin nikah. Sing 30 tahun ke atas takut menikah. Kenapa yang 30 tahunan ke atas takut menikah? Soalnya saniki banyak konten-konten yang tidak edukatif. Saniki konten isine selingkuh tok. Berita isine wong wedok selingkuh tok. Ora Mulan Jamela, ora Inaroh. Sapa kae jenenge? Lah ngono kuwi lah. Aku ora mengikuti, ndelok ya sebel aku rasane. Sampai ya film-film selingkuh hari ini dipundhut dari aib-aib keluarga pribadi. Lah nika film judule Ipar Adalah. Lha apal kabeh jenengan ki. Jenengan nggih pun mriksa nimpun nonton. Ih wegah aku. Modelan film ngono kuwi kok ya payu ning Indonesia ki. Pancen Indonesia ki sadyan napa bae mesti laris. Nanti film Ipar Adalah Maut ngono ku yo ngerti kabeh, ning dusun kene yo apal gumune. Ya Allah, niki sing akhirnya ana sing ngucap, kan keluarga saya baik-baik saja. Saya nonton begitu ya nggak apa-apa. Nggih, tapi psikis kita, mentalnya ikut terbawa. Yang tadinya baik-baik saja timbul kekhawatiran, curiga sak piturute. Mulane ngapunten ingkang kathah, bocah-bocah cilik jaman saniki malah do pinter pacar-pacaran. SD lho, Bu. Lek ngundang pacaran ayah karo bunda jajal. Akhirnya wong tuane ngucap lah, ketimbang anakku pacaran malah dadi maksiat, tak rabi kemawon. Akhirnya bocah-bocah cilik jangankan ngurus rumah tangga, ngurus awake dhewe ya ora becus kok, dinikahkan.
akhirnya punya anak mboten saged dicukupi kebutuhan anak. Sebab nopo? Orang tuanya umurnya saja belum cukup, untuk memenuhi kebutuhan pribadinya saja belum becus. Akhirnya terjadilah ketimpangan sosial. Sing cilik-cilik ngebet nikah duwe anak, yang umur 30 tahun ke atas takut menikah. Niki akhirnya permasalahan teng Indonesia. Mulane Indonesia ora maju-maju, Pak. Ngene iki tok, wong arep golek duit sedina 80.000 yo angel banget nganti gedabigan. Ana sing embret, cara Cilacap embret. Embret niku mados maisyah kerja. Ana sing dipilalai nyambut gawe dadi buruh dan lain sebagainya. Niki dumugine Indonesia kalau orang tuanya, wali santri, orang di pemahaman bahwa pokok anak niku ngaji sik. Masalah jodoh mangke umur 20 tahunan. Lah saniki 12 tahun 15 tahun geminjal goleki pacar. Ya Allah, ngaku sing nikah nembe 2 tahun masih sangat lugu dan polos begini. Merga mbiyen kula pas nikah umur 28 tahun hampir dadi perawan mepet. Ya 20 tahun lah Bu, tapi 17 tahun monggo. Sing penting putra putri panjang golek ngilmu sik. Mudah-mudahan anak-anak kita dados lare sing soleh-solehah kabeh. Amin Allahumma. Isen-isene neraka jam 12. Isen-isene neraka pertama al-mutajabbirin, orang-orang yang memaksakan kehendak, al-mutakabbir, wong-wong sing sombong. Tapi swarga terus ngendikan, oh kuwi isen-isenmu neraka, aku swarga ya sesuk nek teko dina kiamat ana sing ngingseni. Sapa sing manggoni aku swarga? Pertama minat du'afai, wong-wong du'afa. Siapa du'afa? Wong apes. Sinten wong apes? Maaf, jangankan menolong orang lain, untuk memenuhi kebutuhan dirinya sendiri saja harus dibantu oleh orang lain. Maka maaf ya, anak-anak autis, anak keterbelakangan mental, anak berkebutuhan khusus niku diwastani du'afa, wong-wong apes. Mulane nek basa nasionale anak-anak yang berkebutuhan khusus niku diwastani anak surga. Mereka tidak mengklaim secara sepihak, tapi memang swarga. Sing matur kanthi langsung tenggene kitab Riyadhus Shalihin, isen-isene aku pertama wong du'afa, wong apes. Yang kedua wa masakinihim, wong-wong miskin yoki wong sing ngerasa apes. Dan yang ketiga fahum mutawaddiuna, wong-wong sing tawadu, wong-wong sing andap asor, wong-wong sing padha rendah hati. Insyaallah selo pampang jenengan sing rawuh mriki ahli swarga kabeh. Kenapa? Karena saya yakin jenengan rawuh temeriki mbucal tempo, jenengan yo harus tindak temeriki ninggalaken daleme acarane, ninggalaken kegiatane, rawuh wonten mriki padahal jenengan langkung sepuh ketimbang kula. Sareme jenengan langkung kathah ketimbang mumpuni. Wong kula boro-boro duwe uyah secimitacan babar blas. Lah kok jenengan rawuh wonten mriki rasa midhangetaken bocah cilik lagi belajar matur, berarti jenengan meninggalkan sifat-sifat sombongin jenengan rawuh wonten mriki dengan keandap asoran. Mudah-mudahan dados ahli swarga kabeh Allahumma. Pun jam 12 berarti niki pun cukup nggih. 1 jam 30 menit dereng cukup. Sing nyukupaken Gusti Allah. Sing rasa durung cukup nanggap dhewe ngono kuwi repot jenengan ki. Teng Selo Pampang nggih sampun astring alhamdulillah. Mbah Yai, Bu Nyai, Pak Lurah, alhamdulillah salah satu guru kula menika malah alumni Darul Muttaqin Selo Pampang. Asmanipun Pak Asrori, asli saking Ngadirejo Temanggung, saking Giripurno. Menika gurune kula. Dados kula mulai ceramah umur 8 tahun. Kelas 3 SD kula pun mulai ceramah. Guru pokok kula ingkang mulangi dalil fikih sak piturute Allahu yarham al-mafulah Mbah Kiai Marzuki. Ternyata 2014 wekdal kula teng Indosiar badhe juara setunggal, kiai kula kapundhut. Sing akhire wangsul saking Indosiar dipun lanjutaken anggen kula ngaos kali putra mantunipun guru kula nggih pun menika Pak Asrori ingkang alumni Darul Muttaqin Bolong.
11 tahun nek mboten lepat wonten Darul Mutakin Selo Pampang mriko. Jora alhamdulillah dugi sak menika gurune kula tesih saking alumni Darul Mutakin Selo Pampang. Nyun tambahing pangestu kula nggih mugi-mugi ngawase saged istiqomah Allahumma. Inilah kami RT 2 yang semangat luar biasa. Tepuk tangan dulu dong buat RT 02. Niki sa RT lho Bu, ning saged nanggap mumpuni sing kabare mantune Ki Usman pancen larang. Bisane larang mungkin bandrole si bandrol Cilacap. Terus dugi mriki tesi awis ya muga-muga kena kanggo sangu ibadah Allahumma. Maka kanthi pengawasan dinten menika RT 2 warga wali santri TPK Al Hidayah kita ingkang hadir wonten mriki tansah dipun paringi sehat panjang yuswa ingkang manfaat barokah, diparingi dzurriyyah sholih sholihah, dijauhkan dari wabah musibah, dados masyarakat ingkang ahli ibadah, masyarakat ingkang ahlul jannah, pungkasan yuswa kanthi husnul khatimah. Amin Allahumma. Mugi-mugi kula panjenengan kaparingan sehat wal afiat ngantos dumugi manjingipun bulan Ramadan kanthi selesai beto iman takwa kalian Allah Allahumma. Sedaya lepat nyaki papunten ingkang kathah doa dipun imami kalian Bapak Kiai ngapunten Mbak Mukosimul Auqat. Nggih, doa dipun imami Bapak Kiai kula mboten wonten mimpin doa dalem namung saderma santri nderek ngalah barokah tabarukan kali para masyayikh wonten ing tlatah Selo Pampang menika. Ingkang kaping sepisan Mbah Yai Bu Nyai matur rawuhipun kesokan berkahi pengawasan dinten menika. Matur nuwun sangat Bapak Camat, Bapak Kepala Desa secara pribadi telah mendukung kegiatan kami. Sabibare doa mangke mugi-mugi panjenengan kondur kanthi wilujeng widodo lir kali saking sambi kala menapa saged pinanggih malih wonten sanes majelis Allahumma. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.